sing paling jero. Kaya ngono Kakang. Kula Ngene iki lho sing tak jaluk, Lek. Seneng-senenge wong lanang. Yen wong wadon cedhak ngalem bono karo pacangane ngono lho. Paksing otang kembang ambleng nimbrung suasana endah
Jane sing duwe bojo nanging aja lara ya Kakang Saloka. Dudu wataking Saloka ya duwe bojo loro. Ora sampean to Siji yo siji ora koyo cah kae. Kae sapa Kakang? Cah kae kancaku. Ya sampean aja anut ya Kakang. Ora nganti aku anut. Teman pisan aku bakal ninggalke lawan kowe. Mung bocah wadon saisi seneng atiku mung kowe. Aku percaya kok Kakang. Semono uga karo aku Kakang. Aku ora bakal ngaping pindho ni tresnaku lan sampean lho Kakang. Mung cukup sampean siji Kakang Saloka sing bisu. Upamane wae Iya Kakang. ana bocah wak lanang sing wani bocah lawan kowe. Bakal tak tupes tapes tanpa tilas. Tak oncati nyawane Saloka. Matur suwun banget Kakang. Aku percaya gede tresno banget lan sampean karo aku Kakang. Sing hati-hati. Dene ngopo ora? Pancen Endang Widuri kae katresnanku, ya pacanganku. Ngerti yo, Aryo Saloka, tekaku ing papan kene. Mung bakune aku njaluk lawan Endang Widuri. Durung wae aku suwe kondok lawan kowe. Nyatane ana bocah lanang pengen njaluk lawan kowe. Kena yen watut Saloka guna pecah sirah. Hati-hati Kakang Saloka. Yen pancen setiamu pengen njaluk Endang. Apa Aryo Saloka? Waton sok nampani Aji Jaya Kawijayan. Oh, kowe dirangkepan. Duwe jijimat teman. Yo, Aryo Saloka. Tumplak blaen aji jimat teman. Ojo nganti tumangso. Ora, ora kaget tamake kawan. Kowe kowe mati pamito karo Bapak Koso iku ketimu. Piro wasisan. Out sostro piro. Ya. Ojo kok aku suwe. Laki cacam cek sostro piro. Ayo. Wateken aji jimat kemat. Ojo nganti tumangso. Apa meneh ajimu sasra Kurawa. Durung sampurna. Sostro piro kan. Iya jopone sing arep kok jake. Ah, Kira wis tak ontapke kabeh Aji Jaya Kawijayan. Ing sapa sejatine kowe? Yen pancen diamu pengen njaluk Endang Widuri. Aku lila mati saka tanganmu. jebul ras pira anggonmu dadi nom-noman ing banyu biru. Anggonmu nyesep kawruh marang Aji Jaya Kawijayan. Jebul urung sepira. Saiki aku pengen jajal karo kowe. Yo. Yen pancen kowe dene Aji Jaya Kawijayan. Ayo,
Piye? Tabrak dadang paweng ini. Paman Meso Jenar, Yer Saloko. dene napa panjenengan nyandhek dumateng kula? Anggenipun kula badhe glek lan pawongan menika. Tetandingan sing ora ana gunane. Kok tamakake kaping 1 sasastra ora bakal umomo marang pawongan kae. Pancen leres Semono uga kosok baline yen pawongan kae arep namakake aji-ajine marang kowe ora bakal iso kelakon. sawangan. Sawangan anggene ngecakake kuda-kuda nampa tumibaning sastra biru kowe weruh kaya aji-aji apa sing digunakake. Menawi mboten kalentu ingkang gadahi namung darah soro menika lebur seketi. Bener kaya aji lebur seketi. Tangan dirangkepake ana ing dada nampa tumibaning aji sing mbok tamakake. Namung kemawon ing jagat persilatan menika ingkang gadahi aji lembur seketi namung darah soro, Pak. Bener namung keturunan saka darah Sura. Nggih. Sapa wae darah Sura kuwi? Ingkang sepindah menika Eyang Suradipayana. Eyangmu Suradipayana. Ingkang nomor kalih Paman Lembu Sura. Pamanmu Lembu Sura. Ingkang nomor 3 Kakang Sawung Sariti. Adimu Sawung Sariti. Sing angka 4. Ingkang sekawan Bapak Gajah Soro. Bapakmu Gajah Sura. Apa kaya eyangmu Suradipayana? Boten. Menawi Apa? dedek adek-adekipun radya inggil menika. Dudu eyangmu. Boten. Apa kaya pamanmu Lembu Sura? Boten. Awake radi guru menika. Apa kaya adimu Sawung Sariti? Boten radi sepuh. Yen ngono sapa kae? Bapak Gajah Soro. Manapun jaluk kapuruh, Pak. Aja salah ing panompo. Yen aku arep moncatke nyawamu ora. Mung bakune aku nodi. Sepiro kuwasisan anggonmu nampa piwejangan sing dilunturake kelawan pamanmu Maisa Jenar. Ya, Kok nganti bapak saged wangsula nang banyu biru. kok Katemben ke bapak niki lagi wae nampi. heeh. Nara Ayahe Pidana. kewajiban dadi Narapidana ana ing Kasultanan Bintara Demak. Nanging toleh Harya Saloka kawrani lho ing apa sebabe nganti bapak wis metu saka ing pakunjaran. Mung yektine aku wis luwar saka pakunjaran ing Kasultanan Bintara Demak. Wis dikeparengake bali marang Kanjeng Sultan Trenggana ing bumi Banyu Biru. Nah, Dimas Maisa Jenar, kula nelakake gung panuwun dene panjenengan sak pentawis menika kula pasrahi kalih toleh Harya Saloka sebab kula nembe ngayahi kewajiban dados Narapidana wonten ing Kasultanan Bintara Demak. Namung propintenipun toleh Harya Saloka sampun saged nampani piwejangan ingkang panjenengan lumunturaken dumateng toleh Harya Saloka. Kakang Gajah Sura, pripun kula wentah toleh Harya Saloka putra menika sampun dados kewajiban kula anjumbuhi janji kula nalika Kakang Gajah Sura dipun besta wonten ing Kasultanan Demak. Minangka nara prasangka sesambungan kaliyan ilangipun Naga Sastra lan Sabda. Menika sampun kundur. Nggih, sugeng rawuhipun wonten ing Banyu. Nggih, pangestunipun Dimas Maisa Jenar. Anggen kula ngayahi kewajiban dados Narapidana wonten ing Kasultanan Bintara Demak. Yektosipun menika sampun luar saking Narapidana. Sebab menawi dipun petang kula menika dede wancinipun wangsul wonten ing bumi Banyu Biru nanging amargi saking palimirmanipun Kanjeng Sultan menawi kula menika dinuding boten lepat mungging pranatanipun negari
wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Mila ing wekdal menika kula sampun dipun keparengaken wangsul wonten ing bumi Banyu Biru. Lah, sinaosa kados mekaten. Menawi kula sampun luar saking Narapidana, menawi kula namung kaijenan saking Kasultanan Bintoro Demak, tartamtu kula dinakwa mbobol pakunjaran. Wangsul kula wonten ing Banyu Biru menika dipun derekaken saperanganipun prajurit saking Kasultanan Bintoro Demak. Inggih, Kakang Gajah Sura. Pripun sasampunipun panjenengan saged kundur wonten ing perdikan Banyu Biru. Nggih. Menapa kepareng samenika kula ngaturi Mbak Yu Gajah Sura ingkang kula singetaken sawetawis jalaran situasi suasana ingkang Suasana wonten Banyu Biru menika boten manggih katentreman. Nggih. Kula singetaken wonten ing Suraprajan. Oh. Menawi Kakang pengin panggih mangke kersanipun tulis Saloko. Heeh, bener pamanmu Maisa Jenar, biyungmu ning Suraprajan. Ya. Yen pancen kaya ngono, toleh Haryo Saloka, kowe baliya ing Suraprajan, biyungmu kandhani yen Rama wis bali saka ing Kasultanan Saya. Aja kuwatir perkara endang miduri. Ora aku tak tumuju ning Suraprajan. Iki ben kandhani karo biyunge ya. Lah kowe karo aku bali ning Banyu Biru. Mas Maisa Jenar. Menawi kados mekaten. Aku pe pamit kok bonggar, Pak. Pamit riyen. Oh, ngono. Ora pamit karo bojo Sing hati-hati ya Kakang. karo calone. Wah, wis bocah nom wis ngono kuwi. Pangapuntenipun. Menawi sawetawis menika kula pasrahaken kalih panjenengan Dimas Maisa Jenar menawi wonten keladuk kirang duganipun oleh Haryo Saloka kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Boten dados menapa. Angger Haryo Saloka sampun kula anggep kados anak kula piyambak. Nggih, matur suwun. Kakang Gajah Sura. Pripun? Katuran-katuran sawetawis manggi para kadang lan wadon Banyu Biru. Nggih. Raos kula boten sekeca kalih tindakipun si Haryo Saloka. Oh, ate nggih. Menawi kados mekaten napa wekdal menika sawetawis sewang-sewangan Ngaten prayo dinipun. Nggih. Kula nggih. Assalamualaikum. Idule dijereke. Waktu kundur ning Banyu. Thank you.